Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah sampun dijelasaken kali Ustaz Mustaqim makalah dari 26 sampai 30. Wa insyaallah kula samakin kajeng ulas malih makalah niki muga-muga napa sing kajeng kula ulas niki menambah kepahaman lan keyakinan kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Ihalatukal a'malu ala wujudil faraghi min ru'unatin nafsi. Menunda amal perbuatan kebaikan karena menantikan kesempatan yang lebih baik, sesuatu tanda kebodohan yang mempengaruhi jiwa. Makalah 26 menika Syekh Ibnu Athaillah jelasaken. Seumpamine kula panjenengan sedaya niki merencanakan melakukan satu amal kebaikan. Sing menika Gusti Allah sampun nyukani kesempatan. Mantun ngoten kula panjenengan sedaya niki tasik menunda-nunda. Mungkin mawon nggih. Iku terus Syekh Ibnu Athaillah wis jangkep wong iku bodhone wis jangkep. Dadi wis gara kurangi bodhone, wis temen bodhone. Wungkul. Soale napa? Orang-orang yang menunda-nunda dalam amal perbuatan yang baik, jelas niku lek dicontohaken secara syariat umum, niku kadose tiyang niku lebih mendahulukan amalan-amalan keuntungan dunia daripada akhirat. Iki contoh secara umum. Misale mawon kula panjenengan sedaya niki kerja napa mawon. Kepireng waktu azan, yang mana azan satu panggilan untuk menyembah Allah Subhanahu wa taala. Tapi sampean duwe pikiran ngeten, engko ae wong sik kait ada. Dhisikno penggawean iki ae ditutupno rek sak marine. Iku ndudukno terus Syekh Ibnu Athaillah sak bodho-bodhone seharusnya seorang salik yang benar-benar dia ingin sampai kepada Allah, ketika ada panggilan-panggilan amal kebaikan untuk melakukan amal kebaikan, maka dia lebih mendahulukan amal kebaikan atau kepentingan akhirat itu daripada kepentingan dunia. Ibu dalam contoh syariahnya seperti itu. Umumnya kan ngoten ya. Kalau sampean kira-kira lewat pas penggawean krungu perintah azan, satu amal kebaikan yang diwajibkan oleh Allah. Kira-kira sampai nutupno penggawean apa sembahyang? Lho, kanggone wong salik mboten angsal. Terus saya berkata, wajib awakmu milih sing amal baik niku. Kalau memang benar-benar kita diperintahkan atau ingin sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus di antara sebab-sebab, nah niki mriki jelasnya disimpelaken sebab niku cinta dunia. Krono cinta dunia akhirnya dia lebih mendahulukan dunianya daripada akhiratnya. Padahal dek mriki proses ini kuwatah. Di antarane keyakinan kepada akhirat ini berkurang. Kaya kula sampean menyatakan sebagai orang-orang saleh yang benar-benar ingin mencari selamat di hadapan Allah nanti di akhirat, ternyata keyakinan untuk akhiratnya ini yang tidak ada. Sampai wis semerap kapan rokok iku ya apa siksane. Sampai nggih pun kepireng ya apa nikmati ana di surga. Tapi ketika ada amalan-amalan menuju ke surga, kok sik dibok
Berarti sampean gak yakin lho karo akhirat. Enggak. Itu satu bukti. Itu di antara sebab yang kedua. Terus juga memberikan peluang kepada setan dalam membisikkan agar kita jauh dan sangat jauh daripada ridha Allah Subhanahu wa taala. Ati setan itu ketika kula sampean di ati iki ana sing luwih diboti sakliyane Gusti Allah. Iku termasuk padha ambek gaekno dalane setan nggodha awak dhewe. Ketika hati kula sampean iki ana donya sing luwih apik timbangane akhirat. Setan iki saged nggodha. Saged mbisik-mbisiki ati kula sampean supados kula sampean iki milih dunya. Tapi bila hati kula sampean daya niki bersih teko dunya, ada akhirat dan ketakutan kepada Allah yang lebih mendominasi atau menguasai, setan ini gak iso nggodha. Saya kesukaan contoh ya. Misalnya ada seorang wali, ini pun diangkat jadi wali. Orang arif billah. Dia orang yang sudah sampai kepada Allah. Hatinya ini wis bersih teko dunya dan bagian-bagiannya. Mari ngoten wis nafsune iki carane anu wis mutmainnah, wis longgo. Nafsune wis longgo, mutmainnah. Ce para wali gudon tekak wong wedok sing ayu. Kira-kira kreken apa mboten? Boten. Kreken apa mboten? Boten. Diguyu tok ambek wali. Ana wali ki mang coba ujin. Ambek apa? Kono dhuwit sak peti. Mungkin 100 miliar. Tokno nang ngarepe. Apa kepengaruh? Mboten. Wae sembayang wali ku ditinggal dhisik ayo sembayang. Misale wali ki mah dikek pilihan. Sampe Joko iki wali dhuwit ana 100 juta, 100 miliar. Krungu adan. Sik aku tak adan dhisik kan Joko dhuwit iki. Nek kira-kira kula sampean ngrawuk duwike apa ngrawuk? Kali Allah. Iku wong wali wis gak terpengaruh, contone kewata. Kados Yai Hamid nek tiyang Sidarjo nimbali niku Mbah Hamid, ya Mbah Hamid. Iku kewata tawuran tenan desa. Mari ngoten sing paling mburi nggawa dhuwit sak tas. Jenenge wali wis oleh kasyaf Gusti Allah. Semerap. Kita ting tok sing mburi dhewe ngono mbok singgo tas ngono mbok muli. Padahal ero lek iki jenenge dhuwit. Kira-kira lek sampean daya sampean sak bacek sampe tutuk kono. Sing mburi dhewe iku mang nggawa dhuwit. Sampean kono mule apa kono maju dhisik? Maju dhisik. Enggak. Nggih. Artine napa? Para auliya iku atine iku wis kosong. Teko pengaruh-pengaruh dunia dan bagian-bagiannya. Sehingga napa? Bila ada perintah kebaikan, amal-amal kebaikan, gak mungkin nunda-nunda, mesti didahulukan. Tapi kula sampean ngene sewu, jenenge wong salik sik belajar nggih ya. Dadi sik bek isine iki perkara dunya. Akhirnya setan ya oleh kesempatan kate berangkat gak eman kon. Iki dhuwit iki gak ono maneh lah alam corona ngene iki sepi-sepine Satya. Nggih. Mana? Akhirnya akhiratnya kalah. Lah sapa sing darene Syekh Ibnu Athaillah, sapa sing ngarekno akhirate dengan amal-amalan kebaikan menunda-nundanya, moko wong ku sak temen sak goblok-gobloke wong. Napa kok diarani sak goblok-gobloke wong? Kranten kesempatan itu tidak akan diberikan dua kali oleh Allah Subhanahu wa taala. Contone napa? Sampeyan pas sembahyang asar iki wis ana asar. Wis kesempatan wis enten. Sampeyan tunda. Kira-kira meneh ana maneh gak kesempatan ngoten? Mboten. Mboten. Iya lek gak kesempatane tambah repot maneh pas ana dalan sepeda motor buanter perumahan. Wis gak tolak-tolak masjid ngelok dalane ndang to. Terus saya bilang, atulah kanggo khususnya wong saleh sampean kula sampean iki bener-bener ingin sampai kepada Allah, maka utamakan jangan sampai ditunda masalah amal kebaikan. Lek sampean nunda dari siap lah sampai goblok-goblok itu. Kemudian makalah selanjutnya la tatlubu
minhu ayyukhrijaka min halati yasta'milaka fima sewaha falau aradaka lasta'malaka min ghairi ikhraj. Jangan Anda meminta kepada Allah supaya dipindah dari suatu hal kepada yang lain. Sebab kiranya Allah menghendakinya, tentu telah memindahmu tanpa merubah keadaanmu yang lama. Makalah niki kanggone wong salik lho nggih. Dulu kan gak kanggone wong salik. Gak kena dibahas kitab ini. Kanggone wong sing temen-temen kepingin tutuk nang Gusti Allah iku arti jenenge salik. Lek gak sampean kula iki mang temen-temen kepingin sampai kepada Allah, percuma ngaji kados ngeten. Pembahasan iki malih gono gawe iki ngoten. Terus Syekh Ibnu Athaillah dalam makalah 27 menika ada kalanya seorang salik iku kelakuan. Iku ujian. Berbagai macam bentuk ujian. Terus duwe perkiraan atau ngiro-ngiro. Mungkin aku iki gak tutuk nang Gusti Allah iki mungkin perkara aku iki ngurusi iko. Mungkin aku iki ruwet ambek penggaweanku. Mungkin aku iki oleh tugas iki sehingga aku gak tutuk nang Gusti. Sehingga duwe pikiran kados ngoten sampai njaluk nang Gusti Allah. Ya Allah, sampeyan nele apa situasi niki kula niki? Nang situasi sing cepet kula iki tutuk nang sampean. Nanti kados ngoten. Nanti napa mboten? Nanti nggih. Lek nanti sedaya berarti kuwabe iki wong saling ngono insyaallah. Amin. Lek sing mboten nanti iki berarti durung ngoten. Dados niku termasuk bagian daripada bisikan-bisikan setan. Wis nyambut gawe iki ngerusak kelakuanku nang Gusti Allah. Aku jange ibadahku temen nang Gusti Allah. Gara-gara ngurusi iki malah gak iso konsentrasi. Gara-gara penggawean iki malah rusak kabeh. Jaluk aku nang Gusti Allah supaya urusan-urusan iki mang dipindah nang satu pekerjaan atau urusan yang lain sing menurut awake luwih cepet tutuk nang Gusti. Nah niki pengertiane makalah niki ngeten. Pertama, kula sampeyan iki dikengken belajar mengenal Allah Subhanahu wa taala. Bahwa Gusti Allah kepingin ditutuki. Maksudnya lek kula sampeyan kepingin tutuk nang Gusti Allah, iku liwati duduk nyambut gawe atau gak nyambut. Paham nggih? Nang Gusti Allah iku kepingin tutuk nang Gusti Allah duduk urusan ana urusan atau gak ana urusan. Pengertiane ngoten. Masih sampean nyambut gawe lek ati tetep nang Allah iku bakal nutukno nang Gusti. Masih sampean urusan sak buacek urusan apa tapi ati tetep nyambung nang Gusti Allah ya bakal nutukno nang Gusti. Duduk perkara ana urusan, duduk perkara penggawean. Tapi sak temen iku perkara ati. Makanya aja njaluk pindah ke urusan iku. Percuma. Seumpama Allah ngarepno pindah ya iso ae, lha kok gak iso ngarep ngelit. Penggawean wong iki ngene diling ini gampang lek kanggone Gusti. Tapi wong salik iku dikongkon ngerti bahwa hamba-hambaku awakmu cedhek nang aku, kepingin cedhek nang aku, ojo ninggalno penggaweanmu sing bener-bener halal. Nah iki lek cocokno cari. Wong wis halal penggawean wis ganjarane hasilé wis halal, kok awakmu yo pindah gara-gara kepingin cedhek nang aku. Duduk syukure atimu, takwane atimu nang aku, iku sing ndadekno tutuk nang awak. Paham Mas nggih? Oh, kadang wong iku kan kuat alasan. Setan iku sak temen niku setan. Wisiki sampe omong yang gawe soro-soro sepegel. Kate nglakoni ngene mali males gara-gara penggawean iki. Kate nglakoni ngene males gara-gara urusan iki. Wis gara-gara urusan ambek penggawean iki aku gara-gara tutuk nang Gusti Allah. Keliru.
Iku ngono termasuk bagian daripada tipu daya syaitan. Makanya wonten hadis Kanjeng Nabi, ittaqillaha haitsuma kunta. Bertakwalah kalian semua kepada Allah di mana saja kamu berada. Di keadaan setiap apapun kamu itu berada. Kau kengken dengan takwa. Jelas no ambil lagune Rhoma Irama. Biasa Rhoma Irama ngoten. Jadi petani, jadilah petani yang bertakwa. Jadi pedagang, jadilah pedagang yang bertakwa. Jadi seniman, jadilah seniman yang bertakwa. Artinya dalam situasi apapun tentang lahiriah di dunia ini, kita bisa bertakwa, tetap bertakwa kepada Allah Subhanahu. Kemudian maqala ma aradat himmatu salikin antakifa inda ma kushifa laha illa wa nadadhu hawatiful haqiqatil ladzi tatlubu amamak wa la tabarrajat bawahirul mukawwanati illa wa nadatka haqa'iquha innama nahnu fitnatun wala takfur. Makalah 28 menika Jahiduna ta'ala sanjang tiada berkehendak semangat seorang salik yang berjalan menuju kepada Allah untuk berhenti ketika terbuka baginya sebagian yang gaib, melainkan segera diperingatkan oleh suara hakikat. Tiada tampak baginya keindahan alam, melainkan diperingatkan oleh hakikatnya. Bahkan bahwa kami semata-mata sebagai ujian, maka janganlah tertipu hingga menjadi kafir. Makalah 28 menika Syekh Ibnu Athaillah jelasaken mungkin kados kula panjenengan sedaya niki ketika dalam perjalanan menjadi seorang salik, mungkin wis istiqomah dalam berzikir kepada Allah, mungkin sudah istiqomah dalam beribadah salat malam kepada Allah, mungkin istiqomah dalam membaca rotib, mungkin istiqomah dalam tadabbur dalam Al-Qur'an. Marang ngoten sampeyan niku dibuka ambil Allah Subhanahu wa taala krana istiqomah niku wae. Krana teman-teman lan yakini sampeyan. Zikir nang Allah, zikir bengi terus zikir nang Allah. Akhirnya dibuka hijab yang Allah Subhanahu wa taala sehingga sampean saged ningali mungkin pertama-tama alam jin, ketok jin. Mungkin juga dibukakan oleh Allah dengan alam ruh, orang-orang yang sudah mati kayak kita bisa bertemu kembali. Atau mungkin dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala alam malakut. Alam yang penuh dengan kerahasiaan-kerahasiaan yang akan terjadi di alam semesta ini. Loh, mari ngoten sampeyan niku ngelok mlebu misale nang alam roh misale. Dik kene ketok roh-rohe para wali. Wali-wali kabeh sak jagat padha ngumpul lan sampeyan disambut dalam alam itu dengan para roh, para wali itu. Mari ngoten sampeyan niku, waduh, aku tak mandek tutuk kene wis tutuk nang ngene kumpulan para wali. Lek sampean bener-bener ingin menuju kepada Allah, nanti ada sautul haqiqah. Suara hakikat. Suara hakikat yang memperingatkan hati kita bahwa jangan berhenti di situ, tapi teruslah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dudu iku tujuanmu, dudu para wali iku tujuanmu, dudu para nabi iku tujuanmu, tapi tujuanmu kepada Allah Subhanahu wa taala. Paham ini? Ya kira-kira sampean wis ngalami ta? Wong ngene gak dilakoni. Masyaallah. Ini bagi orang-orang saleh yang memang sudah mengalami. Dia ditampakkan alam jin, dia mengetahui kerajaan-kerajaan jin, begitu kuat dan indahnya kerajaan saat itu. Dia bahkan di kerajaan alam jin itu telah dibuka, dia menguasainya alam itu. Jin kabeh tunduk. Karena dia benar-benar awalnya ingin sampai kepada Allah, nanti niku enten suara hakikat ono di ati kaya ngilingno. Dudu iki tujuanmu. Kim takim misalnya nggih. Amin Pak. Dudu iki tujuanmu kim takim. Tujuanmu iku nang Gusti Allah.
Ojo mandek kono kene tinggalan. Berangkat. Itu ngono semuanya adalah alam. Pindah ke alam sampai ke alam malakut. Semuanya itu adalah ujian bagi seorang salik dalam menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, saiki monggo takon awake dhewe. Kadang soalnya ada pastinya setiap salik itu berkeinginan. Andai kata aku iso ketemu rek para wali-waliku. Nggih ta? Nggih. Lho wis koyo ngoten-ngoten tinggal lho, wis aja digoleki wali. Aja digoleki sapa yang digoleki. Yang kita tuju adalah Allah Subhanahu wa taala. Karena semuanya itu adalah makhluk Allah Subhanahu wa taala. Lek sampean wis kepethuk disampaikan kepada Allah dalam arti musyahadah kepada Allah. Sampeyan aja kepengin apa hal dituruti karo Gusti Allah. Soale kabeh iku ngono makhluke Gusti Allah. Ngoten makalah selanjutnya. Talabuka minhu ittihamun lahu wa talabuka lahu ghaibatun anhu. Minka wa talabuka li ghairihi li qillati hayaika minhu wa talabuka min ghairihi li wujudi bu'dika anhu. Permintaanmu dari Allah mengandung pengertian menuduh Allah, khawatir tidak memberi kepadamu, dan mintamu kepada Allah supaya mendekatkan dirimu kepadanya, berarti engkau masih merasa jauh daripada Allah Subhanahu. Makalah 29 menika umpamine seorang salik. Soalnya seorang salik iku keben alasan. Wong salik ngono keben alasan. Sing alasan iki, sing alasan iku, macam-macam. Padahal untuk mencapai tujuan kita kepada Allah itu tidak ada sebab apapun yang menghalangi kita. Maka makalah sebenarnya disebutkan kaifa yatasawwaru ayyahjubahu syai'un wa huwa azharu kulli syai'. Bagaimana Allah bisa ditutupi segala sesuatu padahal Allah yang mendohirkan segala sesuatu. Sing jelasno kabeh alam iki Gusti balik nang makalah sadare nggih. Pak sik eling ah? Sik eling tapi mboten paham napa pun paham. Eling tok. Paham mboten nggih? Makanya dieling ngoten. Ambil saya berkata itu. Kalau saya terangkan yang makalah sebelumnya dawa malih ini mundur malih ya. Intinya di sini makalah ampun sampai kaya kula sampean iki jaluk nang Gusti Allah tentang sesuatu yang sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah sesuatu yang dijamin ambil Allah lek sampean jaluk ae berarti menuduh atau mengandung sampean iku menuduh kaya Gusti Allah iku gak ngekek. Lah napa niku termasuk sing dijamin kali Gusti Allah? Napa mawon? Rezeki jodoh. Iku wis dijamin ambek Gusti Allah. Sampeyan percaya enggak ambek jaminane Gusti Allah? Yakin sampeyan ambek Gusti Allah, lek Gusti Allah jamin. Yakin apa mboten? Yakin lah. Ya kok tinggal. Lah kok tinggal? Kecuali ibarat perusahaan Gusti Allah duwe perusahaan. Sampeyan kerja nang Gusti Allah. Mari ngono Gusti Allah jamin, sapa sing kerja nang perusahaanku bakal tak gaji tiap bulan sakmene misal. Sing jamin iki sing duwe perusahaan. Ya sugih nek gak karu-karuan gono tandingan. Terus ben ulang sampean iki kate pokoke bayar sampean jaluk. Sampeyan iku percaya napa mboten nang jaminan?
Hah? Sing terang-terang ngono rek. Ojo isin-isin banget. Percaya mboten? Itulah keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yakin sampean Allah sing jamin, tapi gak yakin Allah melaksanakan jaminannya. Padahal Allah innallaha la yukhliful mi'ad. Sesungguhnya Allah ini tidak akan mengingkari janjinya. Lewis Allah ini janji, jamin bakal dikeknor, dijamin rezekine. Olah apa sih dijaluk ae. Iki kan ngomong salik loh ya. Kalau ngomong salik, soalnya kan ngomong salik itu gak urusan dunia karena dia yakin bahwa Allah sudah menjamin. Tapi lek salik iki wong sing njaluk ae para berarti kula sampean dudukno sama dengan menuduh Allah itu tidak akan melaksanakan apa yang telah dijamin. Jadi ini termasuk Syekh Ibnu Athaillah dawuh kali para salik, para santrinya diajari ojo njaluk apa sing dijamin ambek Gusti Allah rek. Nek awakmu njaluk iki padha mek nuduh Gusti Allah iki bakal gak nglaksanakno janjine. Iku berarti ndudukno imanmu nang Gusti Allah sik durung sampurna. Matur ngoten selanjutnya dari makalah 29 menika lan umpama kula sampeyan iki njaluk cedhek nang Gusti Allah. Berarti sampean kabeh iki sing ngrasa adoh ambek Gusti Allah. Ana wong dipikir ngoten niku mboten. Omane wong salik. Sing duwe yo anjen awake iki adoh. Iya, nggih. Malasane waduh bawek. Omane pinggir kula niku. Masyaallah. Masyaallah. Nggih. Nggih. Macem-macem alasan. Iya anjen awake iki adoh nang Gusti Allah. Padahal makalah sebelumnya kan disebutkan bagaimana Allah akan bisa ditutupi segala sesuatu. Padahal Allah itu paling dekat dari segala sesuatu. Kan makalah sebelumnya kan ngoten ya. Dadane ana Dik kene disendiri kan ngoten. Jaluk yo kok niku kepengin cedhek ya wong Gusti Allah paling cedhek njaluk cedhek. Berarti awakmu sing ngrasa aduh dari Syekh Ibnu aduh. Saged ugi diarani berarti masih tertutup mata hati dalam memandang Allah Subhanahu wa taala. Kemudian makalah selanjutnya ma min nafsin tubdihi illa walahu qadarun fika yumdihi. Tiada suatu nafas terlepas daripadamu melainkan di situ pula ada takdir Allah yang berlaku atas dirimu. Dek mriki Syekh Ibnu Athaillah makalah 30 meniki njelasaken dhateng para santrine bahwa tidak ada satu nafas pun yang masuk ataupun yang keluar di dalamnya adalah ada takdir Allah Subhanahu wa taala. Artinya apa? Dalam pergerakan apapun kula sampeyan iki tergantung takdir Gusti Allah. Ringkese ngeten, lek kula sampeyan ketika bernapas melakukan ibadah berarti dalam nafas itu ada takdir Allah Subhanahu wa taala. Kula sampeyan iki iso nglakoni ibadah. Paham iki? Tapi ketika bernafas kita melakukan satu amal maksiat, berarti kita telah memilih takdir Allah dalam bermaksiat. Faham ini? Jadi Allah ini setiap nafas keluar masuk nafas ini sudah memberikan pilihan-pilihan kita dalam berbuat amal kebaikan ataupun keburukan. Secara takdirnya sehingga kebanyakan seorang dalam thariqat
atau dalam perjalanan seorang sufi atau tasawuf itu mengajarkan namanya dzikrun nafsi. Zikir artinya apa? Mlebu metune ambek iku selalu ingat kepada Allah agar kita selalu tepat dalam memilih takdir Allah yang baik. Macam-macam. Astagfirullah. Mlebune hal astagfirullah. Metu mlebune hal subhanallah. Metu mlebune hal subhanallah wa bihamdi. Subhanallahil azim. Kuatah. Kalau kita selalu berzikir kepada Allah, pada setiap nafas ada takdir-takdir Allah, insya Allah kita selalu melangkah tepat dalam takdir Allah yang baik-baik saja. Paham itu ya? Artinya ringkesnya ngeten nek saged seorang salik setiap nafas dia selalu ingat kepada Allah, agar selalu dalam tuntunan Allah Subhanahu wa taala. Itulah ingkang saged kula sampaikan dari makalah 26 sampai makalah 30. Mudah-mudahan napa sing kula sampaikan bermanfaat kangge kula panjenengan dan menambahkan kefahaman juga keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.